HP-mu keteromen nek. Ora ngono. Argo sangu turu engko mesti. Ora ngono. Lah glo, tatone luar biasa. Aku ya duwe cething ning jero. Paru. Oh alah. Sing mbok wasi apa to, Mas? Sing mbok wasi apa? Dari segi kabeh iki awakku, mripatku, lambeku, irungku. Ketera cah iki, ketera. Kok ya kuwi lho, Mas ya. Oh alah. Sing tengah iki ngepet. Gus talah iki. Namanya siapa ini? Edi. Mas Agus. Agus. Mas Eko, salim. Nggih. Ya aja dipaske sosise ning kene. Maem ya dadi maem. Gus, golek anakmu lho, Gus. Lak sehat-sehat nih Mas Agus. Udah punya istri? Oh belum. Wah. Udah apa belum? Loh, Mbak. Jane keterangane piye? Mbak. Ditek kayak penyanyi urung duwe, Mbak. Bocone Agus nanti kita. Alah. Gus. Pundi? Garwane pundi? Garwane pundi? Garwane. Oh, mudek. Oh, lah mula. Oh, alah. Mula kok losmen. Aja nonton streaming, Mbak. Lah, Sujokno sing putih dikaryake nang Jepang kok. Sing kakung nang omah. Yo, lanjut. Aja lali Yo. pawelingku. Kemono Mas. Oh!
sedaya musik Bapak ngeten iki nggih ninggal katresnan. Nggih. Oh nggih. Rasa pripun iki? Legi. Legi. Apane? Legi karo pulen. Wah, bulan iki sing mburi kake. Ngerti ta kowe? Lah, wis tau ngrasake apa piye? Kayak gethok ya, Mas. Alah. Gethok Bener. legi karo pulen. Pulen. Nah. Ana apa makanan khas Gunung Kidul juga? Nah, nggih, Lah, gethok. Gethok. Lanjut, Sani. Kados gethok, Pak. Nek Nggih. gethok nika sereti rodokane. Lah. Dinget no. Dinget ya Mas bener. Dinget nek kata. Aja Iya. lali pawelingku. Ora manas. Sampun Pak Sumarno, alhamdulillah matur nuwun. Monggo.